Yuk. Yo pitujo. Ora ah. Satrio mundur itu. Ayo bola, yo bola, yo bola, yo bola, yo. Oi ah. Oh. Iya, yo. Ayo. Awas hati-hati kepada nyati kegowo godane setan. Yuk yuk os ya so ya lorong ya oh yes way yes yuk yeah ya oh yes semua masalah jadi hilang. Ora tambah parah. Ora. Hei. Wah, mati kecil. Ya. Luar biasa SMP. Ayo kanca miak si dalan kayak jalan gitu. Masih ada gedor lagi, Mas. Wah, panas. Hei, panasnya. Hei, yes, ya oh. Hei. Wah, SMP. Ya. Gawe samata siaga ayai rasa sarengan sayo rukun rame-rame sayo agawe Luar biasa. 50 gedruk. Ya. Yes, Ayo.
budal cok. Kelompok kalangan kabeh cok. Ayo yo. Ada yang kecil. Lucu sekali. Sumangga ing yuta sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit bela dan bela bangsa nilata ing nyawa tatya prataruna kusumaning bangsa Comilnyo semangat adik hei ya ada dua. Ayo yo. Semoga yuta sesatriya tama tetapi ikan semua prajurit bela bela bangsa nilata ing nyawa tatya prataruna kusumaning bangsa. Hey, as. Ya. Sumangga ing yuta sasatriya tama tetapi ingkang sumpah prajurit bela bela bangsa nilata ing nyawa tatya prataruna kusumaning bangsa. Yeah. Ya oh, ya. Sumangga ing yuta sasatriya tama tetapi ingkang sumpah prajurit bela bangsa nilata ing nyawa tatya prataruna kusumaning bangsa. Sumangga ing yuta sasatriya tama tetapi ingkang sumpah prajurit bela bela bangsa nilata ing nyawa tatya prataruna kusumaning bangsa. So as ya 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 yuta sasatriya tama tetapi ingkang sumpah prajurit bela bela bangsa nilata ing nyawa tatya prataruna kusumaning bangsa.
Bila dia bela bangsa Bila tak nyawa Dadi pertarungan Kusumane bangsa Jumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit bila dia bela bangsa bila ta ing nyawa dadi pertaruna usane bangsa Satrio, udah Gadrio, luar biasa. Jumangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit setya bela bangsa milata ing nyawa dadi pertarungan kusumane bangsa. Jumangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit setya lan bela bangsa milata ing nyawa dadi pertarungan kusumane bangsa. Ngono to konsep iki. Oh iya iya. Iya. Panas sudan panase ora umum. Tadi Rara. Sesuk di Rara Sanura. Mas, mau tuh sanura loh Mas. Aku wis suwe Iya. ngeten Mas Indi. Terus pundi Pak Irwan? Pun dangu mboten mirengke Suwantenipun. suwantenipun Mbak Glory. Mbak Glory. Nggih, Mbak menika- Glory menika nyuwun sewu Mas Indi. Nggih. Mboten ate kepripun-pripun. Nika cikal bakale paguyuban kula napa nggih? Pendiri awal. Nggih, pendiri Nggih. awal. Nggih, pokoke nyuwun sak tetembangan, rong tetembangan disengguyung. Niki jenengan sampun sowan wonten niki nguri-nguri kabudayaan guyub rukun dados setunggal kalian paguyuban Satrio napa niki? Krida Krayon Kayon Sejati. Kalian paguyuban Satrio Muda Gedro. Satrio Muda Gedro. Nggih. Alhamdulillah ya Pak. Kali tetembangan Mbak Glory nyuwun palilahi panjenengan menika kagem napa reunian kalian kula. Nggih, matur nuwun Pak Hirman. Wis ngono kuwi. Nek karo wong wedok iki. Karo wedok ngasih dakik-dakik. Bojoku ora ono. Guna petok aku metu iki. Yo halah. Aku lho Mas Bayu mau teko ki. Sugeng rawuh Mas Indi. Wis gur ngono tok. Ah iya. Gur ngono tok. Hei. Ala nanggo apa? Mas Indi. Terus pundi, Mbak? Jenengane di ngonoke lah, aku ora apa-apake lho kan mau. Kowe kuwi Mbak Gusti Allah, preman-eman kaya ngene ora dikapa-kapake. Lawe nganti katame karo Mbak Sekar. Ah wis ono suliye. Ora delok storyku, ora nang komentar arane Mbak Sekar. Yalah Pak Hirman dieling-eling. Ya, wis Ora pokoke. kudu kebek sing penting ngajek kuwi mau. lho. Betul Mbak Sekar. Pokoke intine guyub rukun seduluran nyawiji ing seni. Gitu. Lah iki arep tak jogetke panase kentang-kentang kaya ngene iki kaya Nggih, tego. pun yo bareng-bareng turu wae yo. Wis, pokoke iki ngenteni jam 3. Nggih. Yo yo isih ditembangi yo Jaya. Napa Mbak Mas Indi, Mbak Sekar? Menika pamundutan saking Jayangan Wingking, Pak. Oke. Kula tetep nyuwun Mbak namanya. Nggih, nggih, menika pemundutane saking Wingking, saking Jayangan niku nyuwun katresnan Nah sejati ini Pak. tuh yang mendatangkan saya Pak Hirman.
Mendatangkan jenengan. Nggih, umut mami nih. Ajeng duet kali kula. Nggih. Tapi mboten rondo ya jenengan. Dadi kula mboten wati. Iki sek calon rondo. Aja lho, Mas. Aja. Aja. Jenengan kersa mboten? Mboten nolak. Mboten. Monggo Mbak Glory. Ya ditemangi ya Wiyaga Gebyok Bro RKW original kalian Diajeng Glory. Masuk. Muga-muga bojoku ora berik ngene omah. Alah. Yo Wiyaga, yuk dilaraske Cok, pokoke sejo tanggal iki karo iki manjal meneh. Tenang wae Mbak Sekar isih gelem sambatan. Karo Mas Indi meneh. Ngono. Sak paket murah meriah. Lah kula kan pun sajang to. RKWB iki nek sindene ping loro ki komplang. Oh. Lah makanya tak hadirkan satu lagi. Bintang tamu Mbak Glory. Walaupun Nah, ini sambatan. binatang tamu ora bintang tamu. Wah, selera aku jadi yo gipo-gipo tenan. Pak Dek nyuwun sewu nggih, kula tak duet nggih. Oh monggo, nggih monggo. Kula nek mboten caket nembang jenengan sik nyuli. Tak kandhani. Ayo aja katresnan sejati kok nek Pak. Nak karo Pak Herman yo ora katresnan sejati. Lah napa? Sido rondo. Sido rondo. Oh, masuk. Padha soroke Cok, padha soroke. Iki syaratnya? Iya. Pemainnya kudu ning tengah kalangan kabeh. Tak tembang nggih. Larang lho iki. Jenengan ki arep gubuk asmara. Aku mau ning gubuk wong tipis. Lah Ki wonten YouTuber. Oh, maca ning gubuk asmara. jenengan ki ra kelingan. Kurang karo Kusumo. Pak Herman jenengan ra kelingan gek ning gubuk gayane nulis-nulis kae ning nggon anu. Aku mencintaimu selamanya. Halah. Terus ning nggon Pak tuh ngene iki. Aku sangat mencintaimu sayang. Iki jaluk Gusti ya iki. Terus ngene iki. Piye? Yo cayo. Kiana. Iki tak terus ke abang kupingku. Yo. Woi. Ayo deh, Ada de Glory. Mas Indi. Diajeng Glory. Janji tresno Asik yo. disesek. Ayo yo. Lintang ing tengahing wengi. Ati kang esmara Gusti kula. Wiyaga Gebyok Bro RKW original. Rembulan ning wayah wengi. Asik ya Cok. Ayo Cok. Oi. Ayo sira aja nelongso. Buka Sidi. Aku treko gendong tresno. Lelanggen asmara gawe sewu lara ngobati atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu nenteni sliramu.
original. Masih Janji tresno disejane liteng-liteng edengae wengi ati kangen esmoro Gusti kula paringa usada bulan ning wayah wengi kesing ati iki jannatine ngendi dawa bagus kang tak ati Kopi original lagi. Ayo sira aja elongso aku teko kendang tresno langit asmara kawe sewoloro ngobati ati jiwa Mas Tantro aku hati sebelah ini Tresno suci menggiyur ayu ya iya sampun Pak Herman Wah luar biasa. menika katresnan sejati monggo ajeng duit nyidake le rondo Oh mboten niki kula yakin tetep isih kempling. berarti rondo kempling nah Si rondo napa? Mau wani-wani Mas. priye Saiki Kanjeng Mami sudah datang dia ada. ora sidowani Lah iya. oh alah ora Iya. piye iya monggo terus seperti ini konsol Ya si rondo ya romo yo. Yo legane lagi karo Mbak Glori sinambi wiyogaku rondo kepengin servis ana sekedhik. Ora masalah yo Cayo. Si rondo ya Mas Apan nggih. Mas Iyang, Mas Bayu. Wiyoga gepyo kru. Kowe dipinangani bapakmu kok ndak bali ngreok. Iki nggih ora dibayar mah repot nyuwun sewu Mas Jayangke, Indi. nggih. Kali Mbak Sekar engko kula diemotke nggih. oh nggih siapa nggih Masalahe tanggungan jenengan pun tang ngendi kula. Dinapake Pak, dinapake. dimutke diemotke emotke Dimut di. emotke Iki mau sound sistemnya wis ngomong Pak Herman mesti ngiko ABCD. Kula nyuwun sakniki nggih Pak. Nggih, hamli ngono ya. Kula nyuwun sakniki nggih Pak. Siap. Oh, ready. Yuk Cayo. Sidorondo. Kalian Mbak Glory. Yuk, Mas Indi nyuwun bantuane nggih. Nggih, siap Pak Are you ready to go? RKW original Icik Yo. Kedru kayo Cayo. Kodok kayong sejati
Dalam sayang. Yen kula tiramu wis tak aturi Kelem bojo sing tresno welas sejati bukan sate siramu digawe lara ora urung saiki kali rodo Nanging piye kabeh kowe wis kepancung ibarat kubur ra bakal dadi teko lamaran musik tak tompo kabeh iki ora perlu dikatoni janjiku biyen Pak Herman tak ngopeni kowe lan aku kedati jedene ora kena kawan tak anteni randane ora nyono sampeyan saben ngenteni tulus lan suci sing tak suwut sing gedhe pangapurane bojo bangsa lawase Yo, katruwe joget kayo. Yen kula siramu wis Aturi kone bojo sing tresno welas sejati bungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki tadi rodo nanging piye kabeh kowe wis kepancung bakal dadi saka mula ketono iki tanpa upama ngerti kono lamaranmu sing tak tompo ayo yo Satrio muda ketro yo so kabeh iki ora perlu diketoni kabeh iki ora perlu diketoni janji biyen aku sakung rapeni kowe lan kok dadi jodone ora kena kawane tak enteni rarini dilorine yo nyono sampeyan sabar ngenteni tresno tulus lan suci
sing tak suwun sing gedhe pangapuramu aku tresno bebejawan sak lawase aku tresno bebejawan sak lawase Ya, yes. Luar biasa. ya ya Matur suwun Mbak Glory. Ije Pak Irman Sampun sami-sami kanggo mboten kepanggih nggih. Ije Insyaallah menawi wonten job teng inggil kula jak. oh ije Mangke tembang kula wonten pun kula siapke. oh ije Bojo loro. matur nuwun Pak Irman Iya kan saya dilorot sih ya SM gini. Bre, baca aja omong. Iya. Yuk, semoga bapak-bapak mungkin badhe napa nggih? Nyosi tembang, Pak. Kagem seneng-seneng bareng kalian paguyuban Kudo Krayon Sejati kalian SFG. Monggo bapak-bapak ingkang terhormat, monggo. Badhe tetembangan, Pak. Monggo, Pak. Kagem seneng-seneng mawon mboten tah. Napa badhe nyosi napa nggih? Mas Yudi dibantu omongan Mas Yudi. Yo Ji. Anu Pak Irman menika sasmita saking Ini ki yang onten ada. perangkat desa setempat. Oh, nggih. Mbok menawi napa nggih sepatah dua patah kata napa Oh, bosone alus apa aku ora paham Mas Yudi. Ya ini wejengan nggih Pak. Nggih. Kagem Semoga Ridho Bapak Daya menawi Sejati. badhe ajeng anu. Monggo Pak, Pak RT. Kadose Pak RT sik wong iki ya Mbak niki mumpung masyarakat wonten ing tlatah pundi iki Dusun Depok Gilang-Harjo Bantul. Semoga menawi nyukani sambutan mumpung kajenge pemainnya nganu napa niki nggih. Ngidong ngiyup Mas Indi. Awake dhewe kepanasan dawa pemainnya Mas Indi. Nggih. Monggo Pak RT, Pak Lurah napa Oh, mangke. perangkat desa. Kula semanggaken wedal saha papan. Kula semanggaken nyuwun sewu niki namung gojekan nggih. Nggih. Napa? Mboten napa-napa niki mesake pemain niki kaya tombro ra ono banyune megap. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Cik wong cik. Ngaturaken agunging matur nuwun. Ugi ngaturaken sugeng rawuh katur para pemuda sepuh. Para tamu kinurmatan Bapak Gianto Pamuskal saking Pedukuhan Kadek, telah para pamentri budaya, para pamirsa ingkang samangke sampun kepareng nyawiji tetunggalan wonten ing Pedukuhan Depok Gilang-Harjo Pandak Bantul ing tata cara halal bihalal syawalan wonten ing wekdal menika anyarengi lampahing karya yektos awit taksih nyerantos paran para saking pemerintah desa Gilang-Harjo mila lampahing lung tinampi dereng saged kawiwitan mila kepareng panjenengan nyerantes sawetawis sinambi asupapan wonten papan ingkang rinaos eco sekeco lan edum taksih nyawiji sesarengan kula pun Adimas Buntu Panotocoro makaryo sesarengan kabyantu saking tokoh miwah warga Pedukuhan Depok Gilang-Harjo Pandak Bantul FKMD Forum Komunikasi Muda Mudi Dusun Depok ngawontenaken lampahing acara halal bihalal
wonten ing titiwanji siang menika. Sinangguyung dening kridanipun beksa Krida Kayon Sejati. Ugi wonten Gepyok Kru minangka panoto gending ingkang samangke sampun miwiti karya awit tabuh sedasa kala wau. Ngiras pantes para paraga dimen aso salira wonten papan ingkang radi sekeca kepareng kula ngaturaken agunging panuwun rawuhipun dumateng para tamu undangan Bapak Babin Kamtibnas ugi paranpara Bapak Bamuska lan pemerintah Desa Gilangharjo ingkang tuhu sampun paring panyengkuyung donga lan pangestu kanthi rawuh wonten ing papan ingkang endah menika. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng kanca-kanca ingkang sampun sabiyantu ing samangke kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung aning luhuring budaya. Tetela ing wanci siang menika kabiyawarakaken lumantar ing Ratmaya utawi wonten ing channel-channel YouTube ingkang sampun kagiyaraken dening Widi Channel, dening Joyo Official, Alip Channel, Kang Mas Jogja Channel, Mama Official, Roy Channel, Rafiq Channel, Lesbi Channel, lan NB Pro ingkang tartamtu sampun bekto kiprahing paraga ngantos gumyak ing swasana menika. Ugi datan talumpe sinangkuyung dening paranpara kridaning Satya Kinasih Gedruk ing Pedukuhan Depok Gilangharjo Pandak Bantul. Paguyuban Turangga Laras Ponco Manunggal ing Padukuhan Depok. Dani Art Production ugi Dewa Leksana Gedruk FKMD lan Krida Beksa Kayon Sejati Satrio Muda Gedruk lan kathah sanget ingkang kedah sinebat nanging kapurbot dening kawontenan dereng saged kula aturaken. Sagung para rawuh, para pametri budaya ingkang tuhu luhuring budi ing titiwanci siang menika saking sedaya tokoh masyarakat ing Pedukuhan Depok ngaturaken agunging panuwun. Wondene ugi saking para bapak, para ibu saking perpat monco dusun ingkang samangke nderek ngupadi rejeki lumantar sesadean punapa kemawon ingkang sampun kapacak ing papan-papan ingkang tartamtu. Mugi ing samangke saged ndharodasi murakabi dumateng keluarganipun sowang-sowang. Ugi dumateng para pamirsa pandemen budaya saking pundi papan ingkang sampun pareng rawuh wonten ing Pedukuhan Depok ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami.
Katur para paraga seni, katur para pamirsa, para rawuh sedaya ingkang samangke sampun kepareng rawuh, ngaturaken gunging panuwun, kepareng nyuwun palilah lampahing pagelaran budaya kalajengaken. Salam budaya. Among paraga, krida beksa, siyaga yetno. Yo. Iya kanca kundur midamar kayangan mungkir. Hei, yos. Iya ya. Oh, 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 oh. Iya. Yo dikelongi pokok sithik ya Caya. Hei. Telu-telu lima-lima wae ya Caya. Nggih. Ya. Waktune. Anak kami sayang ada di kampung baru, pada di mana? Kami sayang, anak kami sayang, ada di kampung baru. Hei. Wis ora kuat parah. Ye ye oh ye ye oh ye oh. Os yuk. Yo Cok. Telu apa lima Cok. Aja akeh-akeh Cok. Waktune sih dawa. Waktune sih dawa Pak B. Diatur personile nggih. Aja akeh-akeh. Bar iki tertembangan sik Cok. Seleng. Sinambi nunggu penjarane Cok. Canda raga. Iya. Kundur medampar kayangan mungkir. Yo jauh Mbak Cekar ditembang Cirin. Nggih, kedepan. Yo kelayung-kelayung aja yo. Koyok kok. Yo cak lare iki terus ditembangke kelayung-layung nggih. Kayane ana firasat sik ora beres ya kula. Yo. Ana sik ora beres ya. Cak tarian iki terus kelayung-layung nggih. Ana sik ora beres iki. Iya, os. Iya, yuk, yos, yuk, oh. Yes. Ya, oh, os, yuk, oh. Yuk, oh, os, yuk, yuk, yes, yuk, oh.
aku Rekete goyah-goyah. प्यार होता है जीवन सनम प्यारे गावों के आ जाए हम प्यारे गावों के आ जाए हम Yuk. Iya. Nggih menika wau tarian bagian gedruk nggih, Mbak Mas Cindy nggih. Nggih, nika Separuh. tasih wonten paguyuban ingkang sanes Pak. Nggih. Mawon sing ditarik menika SMG Gedruk. Nggih, pamit matur suwun. Nggih. Oh nggih, panggilan Saudara Tejo untuk segera merapat di tempat wiyoga. Dan kelihatannya ada yang mau hadir pada pementasan hari ini. Kita minta untuk kelayung-layung karena nggak tahu dari mana kelihatannya ada yang mau hadir. Nyuwun sewu para wiyoga kebyokru kalian Wiraswara nyuwun tetembangan kelayung-layung ya. Atau ajeng rawuh wonten mriki. Saestu. Oh nggih. Nggih nyuwun kelayung-layung Mas Apan. Mas Apan wiyoga kebyokru nggih nyuwun sewu saderenge nyuwun ngapunten. Yuk Mas Apan yuk. Di kalem ke mawon tembange kelayung-layung nggih nggih. Wonten cek rawuh. Ono tangis kelayong layong isimo kang mati gedung ono kunceno yen wis mati Ridho kayon sejati ono tangis kelayong layong tangis emo gedung ono kuncen ono
Sampai jauh para pemunden, para pemundi. Anjekal bakal wonten ing mriki. Bocah praya Jawa wonten mohon jenengan. Uri-uri kabudaya jenengan. Matur suwun Wiraswara. Matur suwun Wiraswara Wiyabakapyapra. Sami-sami Pak Herman. Leres mboten? Ngendika kula. Leres mboten? Hadir to? Nggih mboten? Pembuktian nika. Nggih to? Wis wonten rawuh wonten ing mriki. Nggih mboten napa-napa yuk. Mboten napa-napa yuk. Oh,
Cine yo. Pareso. Yuk, iya, Yos. Yo, telu-telu yo Cayo. Disuda yo Cayo. Panggilan kepada Mas Tejo. Yo Bang Tejo yo. Mas Tejo Bende. Sekali lagi panggilan kepada Mas Tejo Bende diharap naik ke atas panggung. Sekali lagi panggilan kepada Mas Tejo Bende diharap ke atas panggung. Terima kasih. Pun kajenge niku Cok, sing pojokan niku kajenge. Nengke mawon. Mboten nyati ganggu mboten napa-napa. Sampun purun rawuh matur suwun yo. Matur suwun. Matur suwun. Nggih. Yo Cok dikelongi yo. Yuk, os. Iya. Ngomong mawon. Yo, pintu yo Cayo. Woi, Yos.
Oh, yeah. Ya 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 ya. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. You os, ya. Os, yoi. Oh iya, ya Yos, ya. Yuk song, ya. Slow, os. Ya oh, Ayo. song, yo. Regedek goyang goyang. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Yes, yeah. ASMG, ASMG. Ayo, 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 ayo. Os, yuk. Sembuh. Sembuh Mas Inde. Iya, Mbak Glenn. Tarik, cok. Ayo. Wes. Duronggo bocil. Oh iya, oke. Baiklah. Idola gue. Yes. Oh iya, iya, iya. Gila, gila. Han
Production. Ya. Yo, as, ya, Ayo. as, ya, ya, yes, ayo, yo, ya, yes, as, ya, Kembar yo. lari Upin. Ika. Yes. Yes. Ya, Watyo Bolo Satrio Bolo Gedruk. Sajose.